Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulang ngomong madep mending. Perangsane madep ngalor. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddini, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. فقالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية. أما بعد. Sareng-sareng nggih. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha. Setuju mangga? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jam kula persis 10:30 laku. Pragat li pragat jam 11. Meneng dingin. Wong Gunung Jati mungkin. Kula pengen dalu niki mboten kesah kan. Sehubungan kali kondisi kesehatan, mulane kula nyuwun doa datang abah wau tungangnang kula bisa mangkat. Bismillah, Allah ridho kula saged dugi mriki. Niki dipaksa lamun mlaku beli teka. Nah, jam 11 pragat nggih. Ya mboten sampeyan sih arep tekan ning kene sampai subuh kan mangga. Jagate dhewek. Sallu ala Nabi Muhammad. Kau ingin durung rosa merdeka-merdeka. Ulama'in al-kiram, para kiai, para sepuh, pinispuh sedaya mawon, alun-alun mawon nggih. Sampeyan dongak nang kula, kula waras, bakal pengen rada suwe dongak nang kula. Kita nyuwun dateng Gusti Allah, muga-muga para ulama, para kiai kang wonten dateng desa Setana dipun paringi panjang umur. Amin. Ya Rabbal. Sebab keberadaan para ulama dan para kiai Pakuwo tidak bisa dipungkiri. Walaupun sejarah ditutup-tutupi, sekarang terbuka. Andil besar para ulama di dalam mempersiapkan generasi bahkan membangun sebuah negara tidak sedikit. Maka siapapun kita, apapun jabatan kita, status sosial kita hari ini pasti menjadi orang yang pernah ditaruhi jasa oleh kiai. Halo. Cih, meneng kabeh. Hari ini ngomong makin sih kayak iya. Dulu meneng ki meneng kempong tak priben. Yang kedua, Bu, mulane karena kiai punya jasa mendoakan kita bahkan memperjuangkan negeri ini, kita jangan lagdak nih kiai. Apa bahasa setanan lagdak? Lagdak iku ya lagdak. Ya minimal kiai bakal diaturi, berkatnya diaturaken aja kon gawa dewek. Krungu beli. Donga ongko. Segala-gala, sing awit mboke kawinan sampai anaknya sunat, sampai putuhe sunat, kiai pun masih ndongakna berkat kon gawa dewek. Krungu beli. Dudukin ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 banyu kabeh jalan. Nah kajabure lah ilallah ya setana temenan-temen. Sama keder milie baku keder didingin sing dinum. Ya wis lah, daripada keder aja sing dinum wis. Balik bae. Ini keberadaan para ulama. Yang kedua, Bu, sebenarnya kula kandang ngalor ngidul, ini aspek penting disampaikan. Kita jangan pernah merasa besar, Tumbuh besar lalu menjadi orang disebut orang sukses. Tidak ada orang sukses di dunia ini dari Sabang sampai Merauke, bahkan sedunia tidak ada orang sukses hanya berjalan dan tumbuh di kakinya sendiri tanpa campur tangan orang lain. Meneng kabeh. Ini perlu bicara kebangsaan, ini perlu. Alon-alon bae bengikin pidato wis lah. Doyan bruk, doyan nggak terbalik gitu sih. Kalau tadi saya ambil analoginya ulama, dikurangi sedikit, dipotong mohon. Saniki saya ambil analoginya tetangga. Siapapun kita, jadi apapun kita hari ini, silakan disebut ustadz srog, disebut wong alim srog, disebut wong sukses srog, disebut wong sugi srog, yang usaha kita. Tapi ingat, ada jasa tetangga kita sejak kita di dalam perut. Halo, barangkin karo tangga jebli wau buting eli. Mending karo tangga ning mertuane eng-engan coba lagdak beli. Karo mertua eng-engan. Wonten ning daerah Jamblang lu kamu kota. Ya Allah, akeh Jamblang, Depok, Cikeduk karo mertua eng-engan lu akeh nemen, tapi jare si asli bocah setana jare. Ini bocah ya? Anak bocah anak. Bu, didik doktrin anak kita, ajari anak kita nak. Silakan kamu jadi orang sukses. Silakan kamu jadi orang yang paling berhasil di antara orang lain. Betul? Tapi jangan pernah lupa jasa tetanggamu. Sejak ibu dan ayahmu menikah, kiai sudah mendoakan yang diamini oleh tetangga, ya Allah, jadikan rumah tangganya rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Lalu kalau dia diberikan keturunan, ya Allah, berikan keturunan yang saleh saleha. Maka kamu adalah bagian dari doa tetanggamu. Ki kang mengkenen kang beli kandak-kandak nang paku. Meneng kabeh. Kayak ya kah? Ya. Duh mantuk ki mantuk ngerti tapi ben. Aja sampai ning kene mantuk-mantuk tekan ning omah kowe ditakoni, ente sing di pengajian kang pidato Kang Tono priben beres. Beres. Paham, kesimpulan ya mbuh. Mulai hari ini, kalau Indonesia ke depan ingin tetap kokoh, Indonesia ke depan ingin tetap menjadi satu, betul? Doktrin kepada anak kita sejak sekarang. Nah, silakan kamu berbuat baik. Duh, banyu maning. Alhamdulillah, ya kolin dia. Banyu maning baca. Alhamdulillah. Tak ceritakan nih malaikat Jibril. Kerungu beli. Nah, silakan kamu beramal. Jadi orang baik. Silakan kamu berbuat baik. Ajak orang untuk berbuat baik. Dan berbuat baiklah setiap saat. Tapi jangan pernah kamu sudah merasa menjadi orang yang baik. Mulai hari ini doktrin kepada anak kita. Halo. Halo. Hai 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 hai. Terus mriki. Terus ibu kembali ke rumah. Anak-anak yang segini-gini nak, kamu jadilah anak yang soleh. Mulai hari ini belajarnya beramal soleh. Silahkan belajar beramal soleh. Ikuti kesolehan para ulama. Ajak teman-temanmu beramal soleh. Dimanapun, kapanpun, di tempat apapun. Tapi jangan pernah kamu merasa diri kamu sudah soleh. Halo, halo. Sebab jagat niki Pak gegere, geger bae. Rumeng bae takonan apa ku? Rumah tangga, sekarang rumah tangga, laki bari rabi ngaku bener kabeh, tukaran boten. Perceraian bisa terjadi sampai ke pengadilan, suaminya ngerasa bener, rabinya ngerasa, iya kan? Sing salah raini lah goblok. Ana raini lah. Jare rabine kita salah apa, Kang? Kon meteng gelem. Kalau suami merasa benar, istri merasa benar, pertengkaran terjadi, betul? Betul? Berakhir di pengadilan. Tapi bakal laki ngaku salah, rabine ngaku salah, Kang kula salah nyuwun pangapura, jare lakine wong wadon, salah sira beli sepira. Lamun isun dibuka ka salah isun luwih akeh. Temenan wong wadon isun ku sering bebodo sira. Aja gemuyu. Ana beli wong lanang mengkenen ki. Diawiti ayu diawiti. Wong lanang niku selalu egois, di mana-mana pengen dianggap bener. Sing boros dheweke kang dianggap boros rabi, iya kan? Aja mendelik ki. Rabi dipai belanja 1.000, wingi belanja, kin belanja maning, endi kang wingi? Pada rabi kanggo tuku beras, tuku iwak, tuku sayur, ya kan? Mateng, lakine mangan, anake bature lakine, ya beli, sedulure lakine, kadangkala rabine pekuwu, gorek ajang tabake anak mawon. Semono kok dianggap boros nih lakine. Tapi tuku udut sedina rong bungkus, rabine melu udut beli. Iya tak beli sih, kebul be karo kuntung. Dakat semono rabine terima, yo ngana kita pakai lakine. Arep lurungan di maning, pitak-pitak gak lumayan. Diulangi ya, siapapun kita, jadi apapun kita hari ini, pangkat, jabatan, kedudukan, jadi orang yang sukses, disebut orang sukses. Sok pangkat sangwet ustad, ulama, santri, kiai, sok paling-paling. Tapi jangan pernah melupakan kebaikan-kebaikan tetangga kita. Kenapa? Bagian dari keberhasilan kita adalah bagian yang didorong oleh doanya para tetangga. Itu dari sisi doa. Dari sisi fisik pekerjaan, anak sunat sing gawe pawon siapa? Iya tak beli sih. Sing masang taruh tangga, sing bagi undangan iya tak beli. Sing liwet tangga. Bagian kotor-kotor majikannya sih nongkrong. Beresi dapur tangga, beresi sungkra tangga, beresi piring, beresi isi piring. Kalau kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan selalu diingat, ini ada di kita, bahwa kita hidup bermasyarakat harus membangun kehidupan sosial bersama-sama. Ringan sama di, berat sama di, abot pisan tinggalan. Aja dipaksa, bukan bledos. Ini namanya ilmu kemasyarakatan. Aja lok ninggalaken tangga nggih. Kita besar ada jasanya tetangga, ada doanya tetangga. Mulane Islam niku mlolini wong Islam 3 dina mboten kanda. Tidak bicara 3 hari kata Nabi keluar dia dari Islam. Dan itu diterapkan di negara kita Republik Indonesia. Ditungaknang para ulama, para kiai, muga-muga panjang umur, amin. Tangga kita juga didoakan muga-muga dipun paringi anak-anaknya pada soleh, amin. Ya Rabbal. Pak Kuwu ingkang kula hormati, panitia penyelenggara Kang Yusuf, ndi wonge kah? Langkah merdeka mau langsung. Petagi ki. Panitia penyelenggara, Bapak Ibu hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, nahdien nahdiyat rahimakumullah, Banser Ansor Patayat, muslimat kabeh mawon. Alhamdulillah Allah ridho kula dalu niki rawuh mriki setunggal, muga-muga rawuhe kula manfaat, amin. Bakta berkah, amin. Sehingga apa kang kita lakoni dalu niki dipun catet kali Allah Subhanahu wa taala terus amal ingkang soleh, amin ya rabbal. Pun saniki kanda Indonesia kula wis mulai rada anget, anate anget sih rasanya. Tidak semarak kalau acara tasyakur kemerdekaan tidak ada ucapan merdeka, setuju? Makanya saya mau ambil vokal Rhoma Irama dulu. Ini Rhoma Irama saya undang dulu. Nanti di akhir pidato saya akan jemput Rhoma Irama biar ikut nyanyi di sini. Kita cek sound sementara. Lumayan. Aja mendelik ya teman. Lo-nya kurang landung, agak dibesarkan. Tapi lo-nya bukan dari mixer, dari equalizer. Lumayan lah. Itu kalau dari atas, kalau dari bawah gini, Pak Kuwu. Beda dari bawah. Itu dari bawah. Kalau dari atas bareng nanti. Sekarang dibarengkan, musiknya pakai samba. Beda-beda. Kenapa ya? Sallu ala Nabi Muhammad. Lebih punya tenaga kan, bis mono baya. Kita sama-sama siapkan napasnya, tarik napas tinggi-tinggi, angkat tangannya ke atas. Angkat dulu. Angkat dulu tangannya. Bu, nikmati bisa bicara merdeka. Dulu konon kata ayah dan kakek saya zaman Belanda ada orang angkat tangan merdeka, tembak sama Belanda. Betul? Mumpung tidak dilarang oleh Belanda, Allah berikan nikmat kemerdekaan. Setuju? Angkat tangannya tinggi-tinggi. Merdeka! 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 Sekali merdeka tetap merdeka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun sementan mawon. Jam 11 sih. Beli-beli perjanjian jam 11. Beli. Mangga dong ayo. Priben. Ya kan wis merdeka. Ya. Allah, alhamdulillah. Semleot-mleotane bakal digawe merdeka sih rosa maning, alhamdulillah. Pun kare ngaji nggih, diniati ngaji. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudu ana hubungane karo ngaji. Kanjeng Nabi niku hijrah sing Mekah marani Madinah. Yo dipirengaken temenan lumayan kanggo sangu bareng-bareng, kanggo sangu urip karo ilmu, sangu mati karo ilmu. Awas. Kanjeng Nabi Muhammad ketika diperintah datang Allah hijrah marani Madinah, Kanjeng Nabi sanjang en ngomong wa bicara. Ngerti beli? Kanjeng Nabi ngomong datang sahabat, sahabat isun abot ninggalakan Mekah. Apa je? Abot ninggalakan. Napa Kanjeng Nabi siji Mekah tanah kelahiran isun. Mulane wong setana lunga aduh gak kelingan beni setana. Ya beli. Padahal dia setana mau kono niku. Dalane sumpek manjing ini. Tapi lamun kono onyong-onyong ngali masih gelem apa? Karena tanah tumpah Darah. Begitu juga Indonesia punya keterkaitan darah dengan tubuh kita. Apa sih sebab manusia sebagian diciptakan bahan bakunya dari tanah. Mulane wong niku bagian sepira putih adus di sabun ping 10 mesti agak getinge. Sok aja maning kang ireng model kita keren teli. Inum dingin. Alhamdulillah. Waras lah. Yes. Gua mulai katon ki. Tapi ndeleng wong wadon durung katon kula. Sing mau katone lanang kabeh. Ah mulai katon sebelah mana lah pesek kabeh. Tekane apa kah? Tapi karena hijrah perintah Gusti Allah, Kanjeng Nabi nglakoni. Sampun tekaning Madinah, mangkat tekaning Madinah. Aku ingin turun tutup. Yang kedua, tanah Mekah tidak ada tanah yang lebih mulia daripada tanah Mekah Al-Mukarramah. Mulane Kanjeng Nabi ninggale abot. Termasuk kalau ada orang berat ninggal Indonesia, Pak. Asli siapapun berat tinggal Indonesia, Pak. Tapi kan akeh jekang tono wong kang lunga ning luar negeri, wonge lamun mboten kepaksa ka masa kiyeng apa? Kenapa? Kita sedoyo urip datang Indonesia diberikan negara yang daerahnya musim panas ana, musim adem, musim angin, iya kan? Tanamannya macam-macam. Matahari bisa 12 jam. Ada negara yang tidak kebagian matahari. Maka hidup di Indonesia kita bersyukur dipai negara, dipai tempat ning Allah. Lamun jare wong sekolah, negara tanah yang dilewati garis khotul istiwa, asalnya khotul istiwa. Cuman kang ngomong bocah kana katul istiwa. Namun bocah tajuk sih ngomong khotul istiwa. Itulah kapan-kapan ya. Ngantuk je ngomong. Indonesia bisa disebut jamrud dunia, Pak. Sing ditandur ning Indonesia apa mau dadi. Dan seluruh tanaman hampir ada. Korma saja yang dulu tumbuhnya cuma di Saudi Arabia, ning Indonesia cukul. Pari duwe bolet, campu, gedang, gedang macam-macam. Duren, pelem, nangka. Lah, pelem ki bah kudu dirobah ki. Bahkan nangka paling cilik kaci babal. Sing rada gede gori. Rada gede maning kanggo nyayur ketewel. Sing mateng tatilku. Jadilah hidup seperti nangka. Cilik kaci babal, rada gede gori. Mulane manjing wangsalane wong nembang kaci babal wae gori sing ora disangka-sangka. Rangda tua oleh laki enom. Rangda tua oleh laki enom. Beli nyangka temen ya. Iya, diulangi Pak Kuki. Bahasa Indonesia kan ada wasbang Pak Kuki, wawasan kebangsaan, ada bahasa Indonesianya. Melestarikan budaya Cirebon dan bahasa Cirebon. Niki niki. Paling cilik karena kaci babal, rada gede gori kanggo nyayur, tewel kang mateng arane. Nah, baka pelem limung beli pada. Sing gede pelem, sing cilik. Kula beli ngerti pelem cilik. Tadi sing gede dingin modelnya kah? Sing gede pelem, sing cilik. Ente gebuyu dewek apa itu? Nemu apa ente? Mulai bengikin diganti aja kunarnya ya. Sing gede pelem, sing cilik pakel. Pelem cilik lah. Ya beli. Rada sopan kini sing gede pelem ya sing cilik ke rada belenak apa ku? Suwe-suwe sih ketemu ya. Kapok beli wong setan. Toli Kanjeng Nabi mangkat hijrah marani Madinah. Bareng dugi ning Madinah, Kanjeng Nabi ndonga. Apa ndonga? Ya Allah Gusti, paringan rahmat dateng kula, dateng hati kula, supaya kula demen dateng Madinah. Apa aja dongae? Kanjeng Nabi jaluk rahmat ning Gusti Allah, demen ning Madinah. Meneng sedelat ya. Kenapa sih? Cinta dulu yang minta Rasulullah ning Gusti Allah, demen dingin Kanjeng Nabi jaluk ning Gusti Allah, Bu. Dengan cinta, awas. Wong demen rabi, mulanya dijaga, Pak. Enggak ridho, lamun rabine wuda ning dalan-dalan ridho, Pak. Apa gemuyuku? Kenapa dia belikan pakaian? Kenapa dia berikan nafkah? Betul. Dia berikan mas kawin untuk nikah karena dari itu semua lahir pengorbanan. Halo. Sok lamun beli demen rabi, tabrak wedus ya los, tabrak curut ya los. Iya tak beli. Tabrak wedus ya los. Begitu juga kita kepada negeri kita Indonesia. Maka peringatan tahun sekarang jadikan momentum untuk membangun rasa cinta kita kepada negeri ini. Tanpa rasa cinta yang tinggi, tanpa rasa memiliki yang tinggi, kita tidak akan bisa menjaga negeri ini. Betul. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang kedua, kita tidak akan bisa memperjuangkan negeri ini. Betul. Yang ketiga, kita tidak akan mau membela negeri ini. Yang terakhir, pengorbanan tidak akan terjadi kalau tidak ada rasa cinta yang dalam. Meneng kabeh. Niki perlu, biar terlambat tapi perlu disampaikan. Pertanyaannya adalah tahun kin di tahun kin dia Muharram tekani Muharram lu pingpiran jaluk ya Allah, rahmati kula, rahmati anak kula, putu kula, turunan kula, sebagai ungkapan rasa syukur di pai kemerdekaan ning panjenengan supaya kula demen datang Indonesia ya Allah. Ngalami durung. Ngalami durung. Ngalami durung. Ya paingan, tapi bagian durungan wis bukatan tembe krungu, alhamdulillah bengikin gelem memperingati. Ini bagian daripada tanda cinta, betul? Tanda cinta kita kepada negeri Indonesia. Paham? Yuk. Halo. Bab kalau ada cinta akan dijaga. Kalau ada cinta akan diperjuangkan, betul? Kalau ada cinta akan dibela. Kalau ada cinta, ndak usah menuntut pengorbanan. Saya siapkan pengorbanan. Mana? Ini dicontohkan oleh para pejuang kita. Bukan cuman hartanya, betul? Bukan cuman tenaganya, tapi nyawanya, darahnya menjadi saksi perjuangan dulu yang mengantarkan Indonesia merdeka. Pidato kemerdekaan ku beli nasi alon-alon, Pak. Ya kempong sih kempong wong sih. Siji-siji iku lambakane ndadak munjalikin ki. Ya Allah, maju maning. Maju mundur soten Kang, kula ki dengkule dawa korje cendak. Dudu apa-apa dudu. Sing nomor loro niki korje ki bokong gedeku. Sesek mundur sesek maning. Jadi ndas bisa tilang-tilong ponakan kepencet. Aw. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Paham nggih, paham nggih. Mari mulai malam hari ini kita beristighfar, mengistighfari kelupaan kita. Cinta tuh nggak bisa muncul begitu saja, nggak bisa. Ada bisa diantarkan dengan narasi logika. Wah, kono aku. Dengan narasi seperti tadi. Narasi seindah apapun, logika selogika apapun, Tapi hati manusia tidak akan muncul cintanya kepada negeri ini manakala tidak ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka meminta kepada Allah, ya Allah, rahmati kami, rahmati keluarga kami, rahmati anak-anak kami, rahmati dzurriyah kami dan tetangga kami untuk senantiasa mencintai negerinya, karena negeri ini adalah bagian rahmat sing Gusti Allah. Pak, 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 kula lok aneh, Pak. Ana wong ngomong Islam Nusantara beli oli. Ya beli? Hormat ning merah putih. Beli oli. Diomongnya bid'ah. Beli mandeg tekaning bid'ah, syirik. Jare kula eta ente aja kepinteran. Ari rik karo matku beda. Kongkone hor. Kemana? Sang Saka Merah Putih. Hormat. Oh. Mantan komandan ki bagian kayak kenen gak cung rangsane. Mantan komandan nih John. Boleh hormat. Delakan. Tapi ada kemudian ada orang menyampaikan itu syirik, itu musyrik, itu bidah. Karena zaman Nabi tidak ada hormat kepada merah putih. Ya merah putih ya durung ana goblok. Ya merah putih ya durung ana ora. Bocah ku nari ngomong beli mikir maning kah? Ya zaman merah putih. Habis baca Quran lalu mushafnya dicium, itu bid'ah karena Nabi tidak melakukan. Mushafnya durung ana John. Bocah kun kedelenge sih pinter tapi rada beli pinter apa? Los temen lah kepalang tanggung. Gremegetin, sanguma gremeget terangin apa gremeget lah. Apa melototku? Saya jenis tilang-tilong kan melotot dewek lah. Kantono, Oma Irama dingin, kok dingin nok, sabar nok, sabar nok. Ibu-ibu ini kan bukan janji. Nanti pada fasenya Roma Irama mau datang. Sekarang Roma Irama baru siap-siap. Tapi cek soundnya sudah mulai kan? Nanti ente clarity-nya supaya lebih keluar dolan ngantono meneng ada clarity-nya yang beda. Mene bela. Wong Eci lagi menghibur wetenge dewek iki Kak Yusuf. Kula wong mudhun sing mobil weteng ya Allah, tek ali ning bokong beli gelem. Tekaning apa mau kak? Lakone lu. Toli hormat ning merah putih disebut si syirik. Bakas syirik ku amalane hati. Syirik niku amalane kalbu. Abidnya di perbuatan tapi lalu diyakini. Baka kanda syirik aja merah putih kegedean, aja ziarah ning Kanjeng Sesarip kegedean. Sampean kalau kula nginum bodrek, ndase puyeng tuli nginum bodrek. Waduh luar biasa bodrek hebat. Bareng tekinum ndas ilang. Luar biasa bodrek hebat. Kalimat itu hati-hati. Lu mekotan sampun sirik. Makanya begitu waras ndas puyeng hilang, alhamdulillah. Minum obatnya apa Kang? Bodrek. Wadah dinum beli entok. Alhamdulillah dulu baru kanda. Oh bodrek bagus ki. Tapi kalau mengatakan luar biasa bodrek, hati-hati sampean. Kalau yang pernah begitu istighfar. Iya. Kahartos kasadayana. Kahartos. Lah, apa sekarang? Syirik menduakan Tuhan. Meminta kepada Allah selain Allah, jaluk ning sejene Gusti, gawe pangeran sejene Gusti Allah, apa hubungannya bari? Hormat. Mat karo rik lu beli pada rik. Jadi ning bahasa saja nggak ngerti, mereka pengennya jadi wong alim. Halo. Ini kita aja gampang dulu YouTube, waduh ini beres nih, bener ki ajaran anyar. Ajaran anyar, baju boleh baru, mobil boleh baru, betul? Betul? Rumah boleh baru, betul? Toko boleh baru, mobil boleh baru, pakuwu boleh baru, istri boleh baru. Hahaha apa? Memang bloli wong rabi loro. Sing blaweni siapa? Ladala paduan baik. Ibu kan bangsa Indonesia nggih. Cintai negeri kan? Hidup kita harus punya toleransi sesama bangsa, betul? Betul? Janganlah saling menghina satu suku, bangsa dan yang lainnya. Wis semono bae engko maning. Ini yang perempuan dulu, yang perempuan. Bu, kita sebagai sesama bangsa harus punya toleransi, betul? Tapi sesama wanita harus punya kebijakan yang tinggi. Mong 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 mong. Takon ning Pakuwu, hasil sensus kependudukan di negara kita di Dukcapil ternyata jumlah perempuan lebih banyak daripada laki-laki. Lanang siji wadon 11. Jadi kita harus punya pengertian sesama perempuan. Ih, kok dingin durung tutup. Ih, selamatkan mereka Mak Sudesi. Mong-mong. Rongok nang di. Selamatkan mereka sesama perempuan, itu bagian daripada toleransi kita, betul? Betul? Selamatkan supaya dia juga punya harga diri dan kehormatan. Caranya bagaimana? Ki caranya rongok nang dia wong wadon. Tawanana laki sampean rabi maning. Loh, setuju Pak? Setuju? Setuju. Hai. Awas ya. Kantono jadi undang maning. Ibu. Kula kang tektakoni wong lanang, wong wadon ditektakoni. Setuju Pak? Setuju. Selamat wong wadon. Kasihan mereka, jangan suruh kemana-mana. Ya, Gunung Jati. Bu, tapi kan meketen Bu ya, boleh memberikan persyaratan, Kang, tulungan wong wadon lah. Selametaken kita gan wong wadon perasaannya pada baik. Lah. Tadi priben wong wadon ika los rabia maning Kang. Loh. Waduh, lakine langsung bunga bae bocah setana. Syaratnya apa wong wadon? Lah sampean li ngomong, Kang, syarat pertama sing luwih nom sing kula. Masa rabi luwih tua urusannya pegel. Loh, sing nomor loro Kang tulung sing luwih sugih sing kula. Sing nomor telu sing luwih ayu ketimbang kula. Sing nomor papat sing luwih soleha ketimbang kula. Sing nomor 5 sing luwih pinter ketimbangku. Lah lakine langsung beres. Yang bocah setana. Nah, sing nomor 6 rongok nang liya Kang. Apa wadon? Langkai dulu mayat saya. Iku ya wong lanang bakal ditawari rabi loro langsung setuju. Siji bae beli entok-entok John. Durung tentu selamat tak beli. Semono bae macana kosonge. Paham? Kanjeng Nabi barang tekaning Madinah, jaluknya apa je? Jaluk dipai rahmat ning Gusti Allah, atiye demen ning Madinah. Kenapa? Rasul sallallahu alaihi wasallam sadar betul, tanpa cinta pengorbanan tidak akan terjadi. Tanpa cinta perjuangan tidak akan terjadi. Tanpa cinta menjaga tidak akan terjadi. Tanpa cinta kepedulian pun tidak akan terjadi. Betul? Betul? Niki arane narasi keilmuane. Tapi amale wis dilakoni sampean. Tiap tahun, bagian 2 tahun kenang Covid, mari tahun sekarang kita adakan. Lah, niki muga-muga bukti daripada cinta kita dateng negara. Tapi ya dudu mung semene. Nah, semene sih bagian cilik. Betapa para pejuang kita dulu yang dituntut adalah pengorbanan nyawa. Betul? Betul? Hari kita si anak nerima toli tang tang teng teng pedang dang peding ding. Namun nak isun, ya beli. Kalau tidak ada saya, ya tidak ada sira, ya lot. Oh, ini bagaimana? Ya beli bagaimana? Bagaimana? Kalau saya pergi, lot mati dingin gak lot. Ana lo wong kang aku mengkonon. Pokoknya isun, lamun langka isun, elang kasira gan segap ragat beli wurung. Kahartos kesadayana ieu teh kahartos. Apa syarat nomor 6 mau ka, Bu? Langkai dulu melihat saya. Sing kenceng bari melotot ka. Enak bae kono. Hai. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Kau dingin, bismillah. Alhamdulillah. Panas. Idep ya beteng ya. Niki kula gawe contoh krin. Niki sing Kanjeng Nabi. Kesimpulan pertama, mari mulai dalu niki sempatkan di antara doa kita jangan hanya bagaimana mencintai orang lain, mencintai anak dan cucu, mencintai Allah jadi tujuan utama, mencintai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bagian daripada tujuan kita, tapi mencintai negeri ini bagian daripada syakur kita kepada Allah Subhanahu. Jadi anak aneh, Pak. Islam Nusantara diwaru-warui. Tapi orang Islam Malaysia langkah sing ngaru-warui. Betul? Kenapa? Karena Islam Nusantara munculnya dari Nahdlatul titenana sampean ya. Bakal metu sing NU dianggap blesak beli urung dengkulane Sarkim lah. Padahal yang memperjuangkan tahlil NU, yang memperjuangkan marhaba NU, yang memperjuangkan ziarah kubur NU, betul. Sampai yang menggelorakan keluar hubbul watani minal iman kepada negara ini, siapa? Cinta kepada negeri adalah bagian daripada iman. Nahdlatul Ulama. Toli gaweane NU diblesak-blesakaken kabeh deng bocah kana. Krungu beli. Dewekan baik gitu. Langkah apa-apa melas temen macam ini. Sekarang wis lemu. Yang kedua, gawe contoh maning. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ai beli jawab. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Al-ayah mandat semono bela. Kin kan muni untung-untungan kin. Setelah kita bagaimana mencintai negeri ini, Kanjeng Nabi Ibrahim sing Palestina marani Mekah. Marani Mekah. Wis weruh ning Mekah. Pengen beru? Ya mana? Pengen beru beli mana-mana. Angel awite priben kari daftar bae je. La ilaha illallah bocah ki. Ning Indonesia langkah sing angel. Apa yang sulit di negara kita? Wah, sudah terprovokasi ini. Apa yang sulit? Umroh boleh setiap bulan, haji boleh setiap tahun, nang ning ndi? Kari daftar bae dingin. Aja ngomong beli duit-duit, duit wis duwe mung durung cukup. Ngomong beli duit-duit ku beli kena. Duwe kan ning omah. 10 rupiah pun 5 rupiah berarti punya. Kalau ngomong tidak punya, kufur nikmat. Hati-hati, John. Lagi ngaji kin ki. Duit sih wis duwe, cuman durung cukup, tinggal jaluk dicukupi ning Gusti Allah. Ya Allah, nyuwun dicukupi, Gusti, kula pengen haji. Lok beli dong ngomong konone beli lok kan. Wah. Ini biar jadi materi baku. Ada orang yang menganggap, ada yang pidato begini. Islam di Indonesia dipersempit. Betul. Islam di Indonesia dipersulit. Betul. Beli waras bocahku. Wis tak ngomong bae beli waras lah. Lamun pernah pidato ning Gunung Jati ka, udunaken bae. Kenapa? Itu tidak sesuai dengan fakta. Kalau bicara tidak sesuai dengan fakta, fitnah, Pak. Halo. Halo, supaya bocah nom rada cerdas ki. Ya, sebab bagian beli cerdas tuh wedangnya banyu kabeh lah kata. Ana be modal pidato. Islam. Sekarang umat Islam, biar nanti sampai jam 12 wis lah, nurut lah. Tenang, Mbak, tenang, Mbak. Bu. Lamun anak wong pidato jogojong ning Gunung Jati ning istana. Islam dipersempit, Islam dipersulit. Udunang bae. Itu tidak sesuai dengan fakta. Yang pertama, Indonesia ini mayoritas umat. Nggak mungkin kalau umat Islam itu mayoritas lalu fasilitasnya paling sedikit, itu nggak mungkin, Pak. Halo. Jadi jangan bodohi rakyat, jangan bodohi umat. Sekarang rukun Islam. Menteri agama sepanjang sejarah Indonesia belum pernah selain umat Islam. Menteri agama selalu Islam. Kerungu beli. Dipersempitnya nih leban di jen, bocah gula tanah. Colokan bae bokongnya kan. Aja mata ya, bukan mata sih kedip-kedip, bokongnya bae bokongnya. Temenan ki pidato temenan bagi ki. Maling mana jagat demokrasi merdeka peduk deg-deg bae. Betul? Presiden Indonesia ada larangan nggak umat Islam tidak boleh nyalon presiden? Menteri ada larangan nggak? Menteri tidak boleh dari umat Islam. Ada larangan tidak? DPR tidak boleh dari umat Islam. Anak beli? Nggak ada itu. RT RW oli bae. Kerungu beli. Jadi lamun ana wong ijig-ijig ngomong Islam di Indonesia dipersempit, udunaken bae sing panggungnya lu. Saya lebih setujunya kang udungaken rangda ka. Minggir kono. Angel-angel dipai kelek bae. Bakal golongan kun ku dielingaken karo otak masa nerima apa? Mun kudu disawani ka. Ngerti beli disawani? Wong setana ngerti beli disawani ku. Kula bengen lagi gering bak cilik durung usum dokter, durung usum bidan. Disawani mbok tua, ya Allah. Ya Allah. Disawani ya. Sing didumuk kudu dirai cak modele ku nyawani ku. Bu. Dumuke apa ae. Ya, setana. Istri kula wau pesen, Pak, ngaose pun lami-lami, kawan dasa menit kondur. Awake dereng enak. Pajare tekang kana mawon malah. Tekan ning kene diparingi waras ya tekang subuh ya ayu. Mau tekan ning disawani ya? Masih usum beli, masih usum beli. Ngajak sawanana kula trok mene siji-siji deh. Ya Allah, pangapunten nggih. Yes, yang lawan pidato lempeng bae wis ngantuk iki. Lawan pidato ka mau sing mau lempeng bae. Wis lempeng zaman bengenan ya wis dengklek iki dengklek. Temenan, pegele sing esuk kan. Bareng dengklek wong setana kan pada bari wong jamblang, Pak. Temenan baku, nengen karo ngiwe. Terus dengklok kang siji ndelak. Terus ana abane kan nger nger. Dia beli Kang Yusuf. Ya jare wong jamblang arane ngorok. Bareng ngorok, ngoroke wong sugih bare wong melarat beda. Aja berimbing temenan. Hasil survei kun bakal wong melarat ngoroke dawa. Dawa. Yes, please, aja wong sugih cendek. Wargen sih. Bisa. Umat Islam, kita maknai dulu. Kanjeng Nabi Ibrahim ke umat Islamnya terus. Ketika sampai ke satu negeri, datang Mekah. Datang Mekah. Lalu pripun? Kang dijaluk dingin, rezeki dingin boten, dijaluk selamat dingin boten. Rabbi ja'al hada baladan aminah. Gusti mugi panjenengan dadosaken negeri kang kula tonggoni negeri kang aman. Apa je? Negeri kang Pak, pertanyaannya muga-muga kang sanese sampun donga. Kita merindukan negara kita menjadi negara yang aman. Kita elok donga beli. Kalau tidak aman kita cari kambing hitam sing disalaknang Pak polisi. Ning tingkat desa disalanang priben sih mau jagat beli amanku. Bisa aman atau tidak negeri ini tergantung kepada rakyat dan bangsa. Bangsa presidennya 10 gar rakyatnya karepe dewek masa aman apa? Jangankan satu Pak Jokowi, 10 presidennya. Meneng kabeh. Yang kedua, kita ini baru menjadi kelompok yang bisa mencari kambing hitam. Ini tanggung jawab siapa? Ini tanggung jawab siapa? Ini tanggung jawab siapa? Seolah-olah kita tidak punya tanggung. Padahal menciptakan keamanan di negeri ini adalah bagian tanggung jawab seluruh aspek bangsanya. Betul? Kongkon sis kamling beli gelem jejaluke aman. Apa sok? Meneng lawan ki. Kon pasang bendera bae beli gelem. Pasang bendera aku kemerdekaan di paling paku ya menen. Ladak beli. Masih ana paku sing mokonan lu. Bu, ikhtiar urut ning jari negara Indonesia aman, Pak tentara digawe, Pak polisi kurang-kurangnya di Pemda ada Satpol PP, betul. Kurang-kurangnya di desa ada Wanra, Hansip, betul. Ada RW, ada RT, semua menciptakan keamanan. Ikhtiar kita sudah maksimal dari Pak Presiden sampai ke bawah. Yang kurang adalah kita berdoa kepada Allah. Kalau seluruh komponen bangsa setiap saat, ya Allah, jadikan negara kami negara yang aman, baladan a, Gusti jaluk kula dadosaken negara tempat sing kula tempati negara kang aman ya Allah. Aman sing kejahatannya manusia, aman sing kejahatannya binatang, betul. Aman dari kejahatan penyakit, aman sing rang ganjen-ganjen. Hahaha. Nangkep angel rang ganjen. Hahaha. Bengi apa nih Pak Kuku pidato mengkenen ya? Biasanya pidato kula alon-alonan bae temenan. Karo rabi kula aku pidato wong loran bae, Pak. Apa Diulangi. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadza baladan amina. Ayatnya dawan iki ki. Namun kan ayat kin beta kan esuk. Wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Panas Nusa, panas. Aja ngaji Nusa. Panas ladala. Ya Allah. Jaluk apa, Ibu? Kanjeng Nabi Ibrahim jaluk jagate a. Mulane ning Mekah niku amane udah, Bu. Setengah saking amane Mekah rahmate Gusti Allah. Tapi niku salah siji dongae Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis. Yuh, melalui momentum 17 Agustus saniki, ikhtiar masyarakat dibangun keamanan kembali, siskamlingnya dibangun, betul. Awas, anggaran desa kita awasi supaya aman, anggaran negara kita awasi supaya betul. Anggaran negara kita awasi supaya aman, betul. Semuanya kita awasi supaya aman. Tapi jangan lupa, ikhtiar kita bukan penentu dari usaha kita. Harus banyak tawakal kepada Allah. Gusti ya Allah, nyuwun dadosaken negara kula aman ya Allah. Punten di sadar tahun kin ping pira kelingan donga mekonon. Iya ya. Iya ya. Kita niki tembe di golongan wong kang ngulati salahe sapa? Tanggung jawab pribe si polisi? Motor hilangan baikku. Iya beli. Motor hilang sih mbuh, sepeda hilang sih mbuh, randa hilang. Ai bakarangda dudu hilang, ngilang. Kahartos taku kituna palawargi anu mulia dina dangat ayeuna ikhtiar urang sadayana maksimal. Tapi salajengna urang kudu montang ka Pangeran muji ka Gusti ngadoa keur Maha Kawasa, doa urang diangkat panangan ka Gusti Allah. Tah kudu ngarti ieu teh. Kudu menjadi manehanana lah. Kudu menjadi Gusti Allah ya malah. Tah kudu menjadi unsur ya malah. Alah, siapa ngomong cepot-cepot? Wah, bocah setana ya nemen-temen sinok siraku la ilaha illallah. Isun kurang priben gering-gering mangkat ngormati tiang sepuh. Bah insyaallah dongaknang kulai muga-muga waras wean. Insyaallah hadir padahal sih awak lagi sebadan-badan, Bu. Teka dewek, durung jabur, durung medang kon pidato gelem. Lu dengkul dawa kursi pendek gelem. Kaya kono nurute jadi poyoke cepot lah ilallah. Eto liana ta cepot gede dhuwur mengenen ki. Ana ta tegelan temen la ilallah. Ndeleng laki gagahe sepiran ndeleng. Aduh biang panas temennya. Bengikin ki. Gawe lara ati temen kayak Yusuf ya. Kau ingin bahkan ning Gunung Jati ambil jadi poyok kandai wangsalan. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis jaluk negara kita bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah nggih, bi syafaatil Fatihah, syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bi ridho ilahi taala, bi karamati Maulana Syarif Hidayatullah ahli wali kang Gunung Sembung Gunung Jati muga-muga Cirebon aman amin, Indonesia aman amin. Dengan aman akan tercapai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Wis balik maning. Jangan pernah sampean mengrongokken. Krungu beli. Jangan dirongokken. Bokat anak wong pidato Islam di Indonesia dipersulit dan dipersempit saudara-saudara. Bocah kanlah kang batuke bundas ka. Kan ka golongan emang Wahab. Golongan emang Wahab. Tekan Indonesia dagang serabi. Bu, delengen ya. Rukun Islam sing pertama napa? Syahadat. Negara kita Kemenag, Kementerian Agama Republik Indonesia mengatur tata cara bagaimana orang yang non-Islam masuk Islam. Formulirnya dibuat, caranya di, payung hukumnya dibuat. Paham? Dipersulit atau dipermudah? Tanya ke KUA kalau tidak percaya, tanya ke Majelis Ulama. Bagaimana orang non-Islam, non-Muslim mau masuk Islam? Formulirnya dibuat, tidak dipersulit. Saksinya dibuat, badan hukumnya dibuat. Itu bagian perhatian daripada pemerintah. Siji saha saha maca syahadat awan oli, maca syahadat bengi, maca syahadat ning sawah, maca syahadat ning kebon, maca syahadat harap tali ning Kanjeng Syekh Sarip, sing larang ana beli. Halo. Niki maksudnya bocah nom bir kenteng bahkan bocah ngomong kono gereden sarunge. Blojoden bae. Ngancak jeruan apa ya? Sekalian disawani beli. Berkapok. Yang kedua, syahadat terus tempat ibadah kita sholat dari mulai musola, majlis taklim, masjid. Masjid tumbuh dibangun di mana-mana. Mana yang dipersulit? Halo? Ki ana wong adzan, coba dibatasi. Adanya dibatasi, pakai suaranya 100 dB. Pak Menteri gak boleh ngerti wong si dB kah? 100 dB itu adanya di equalizer berapa, frekuensinya berapa, ketinggiannya SPL-nya berapa, boleh ngerti kan Pak Menteri kah? Oh, pada nuruti golongan 100 dB bae. Kula rada hafal Pak Ku. Kalau di equalizer apa? dB itu singkatan dari desibel. Saya dulu ikut workshop. Ikut workshop soal audio. Desibel itu siapa? Nama penemu suara namanya Tuan Desibel. Maka disingkat di equalizer namanya ditulis dB. Namanya desibel. Tuan Desibel. Dari mulai 1 kilo, ada yang 32 band, 16 band, ada 36 band, 32 band, ada 30 bands equalizernya. Pandang apa yang tele? Kini kan DBX, DBX. DBX-nya ada 231, ada 1231, ada 2231. Gampang lilu. Apal teman, asal singkelingan apal. Dari mulai 1 kilo ke kanan, 1 kilo ke kiri. Orang audio harus apal, merem kudu bisa. Geger los. Jantung copot ya los. Pungan sapa moyoki cepot. Bisa. Salat kita kapan saja. Di mana? Masjid oleh di musola, ning omah, ning sawah, ning kebon, minggir ning pinggir dalan, oli ning jalan tol, bloli. Bangsane. Jalan tol bloli. Bloli pengen ditabrak kucing ta. Minggir rest area, diciptakan di rest area, ada tempat sholat, betul. Sok kapan baik. Sekarang meningkat ke yang kedua, waktu sholatnya diatur, betul. Waktu sholat maghrib, jadwal sholatnya diatur. Kapan waktu sholatnya? Subuh jam pira, asar jam pira, maghrib jam pira. Mana dipersulitnya mana? Kalau sampai ada orang mengatakan dipersulit, awas hati-hati, bagian tidak bersyukur kepada kondisi yang ada. Digampang nang sampai nyempot-nyempot dana tajuk oli je. Cuman tajuk cete bodol isin ya lah. Krungu beli usop. Tajuknya bener dicet 17 Agustusku. Cete. Kula woke makene niki lili. Hari ini jero sih rada bagus kan ning jaba sakaele. Duduk iki bodol cete tak kudunge bodol mbok. Tenang bae coba napa kuwu pak kuwu cateten lho. Wis lho, beli susah ngupaikin pak kuwu. Sukiki mawon lah. Maksudnya kira-kira anyar pantes gak itu. Terus anak Kang Tono je. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis meneng apa urusan makan bagian isun. Apa maning? Sahadat so toliza zakat. Mari kita lihat. Dipersulit nggak umat Islam di Indonesia? Enggak. Badan amil zakatnya ada. Yang ngurusnya, betul? Badan hukumnya dibuat. Cara zakatnya dipaiweru. Brosurnya diberikan, kita saja yang tidak mau tahu. Jadi kalau masih ada orang mengatakan umat Islam di Indonesia dipersulit, Islam di Indonesia dipersempit, rada beli eling bocah kupa. Aja jadi pendem Gunung Jati gak rusak. Syahadat, sholat, zakat, puasa. Kapan waktu masuk satu Muharram? Imsaknya jam berapa? Buka puasanya jam berapa? Betul. Terawih jam berapa? Kapan mulai puasa? Dilakukan oleh pemerintah. Betul. Kabeh sama delong wulan. Demi umat sadar pemerintah bahwa umat Islam di Indonesia mayo sampai kapan Idul Fitri? Betul. Kapan dina raya teka? Itu kebutuhan umat Islam. Jalan dibuat satu arah supaya wong mudik balik. Halo. Aja miluan kita ya. Ini bocakan lah. Warjo lah. Menang dewek bae warjo. Lahirnya ning kene, uripe ning kene, gede ning kene, negara dewek diblesak-blesak nang bae. Krungu beli. Jare sih gawe gak gasal gosole ning kene, gasal gosole. Ente ngerti beli gasal gosol kok. Minum dingin. Kinci dadi temenan nih bapak pidato ki, Pak. Syahadat, sholat, zakat, puasa. Mana yang dipersulit? Cok. Sekarang yang kelima, sing hanyaran, haji. Badan urusan haji digawe daftar ning di dipai weru, carae priben dipai weru, betul? Tempat pemondokannya, maktabnya dibuatkan di sana, sudah diurus, betul? Pembimbingnya diberikan. Sampai di sana ditengok, menterinya nengok, presidennya nengok, gubernurnya nengok. Nih begini, bendera digawak nang, tandanya begini, dituntun dari mulai manasik, dari mulai daftar haji. Toli jeng ngomongin dipersulit. Jangan sampai kita diklaim orang yang kurang mensyukuri nikmat Gusti Allah Subhanahu. Yo, dalu niki kita syukuran di pai kemerdekaan. Apa je? Kanjeng Nabi tekaning Madinah jaluk diparingi demen ning Madi, sebab karo demen Arab dijaga. Dengan mencintai kita akan berkorban. Paham? Kita tidak akan mungkin menjadi orang yang mau berkorban untuk negeri kita sepanjang cinta kita belum mencintai negeri ini. Yuk, momentum dalu niki kepripun ya Allah, nyuwun diparingi kula rahmat. Di samping demen datang panjenengan, demen datang Kanjeng Nabi Rasul panjenengan, tapi rahmati kula lan anak-anak kula, turunan kula supaya mencintai negerinya sebagai ungkapan rasa alhamdulillah. Yang kedua, jaluk negara muga-muga diparingi aman. Yuk diawiti nggih. Allahumma ja'alna ya Allah, muga-muga Indonesia aman, Jawa Barat aman, Cirebon, Gunung Jati, Setana aman, aman, aman. Ya amanal khaifina aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifina najjina mimma. Ya amanal khaifina sallimna mimma nakhaf. Wis aman. Lah sebab napa? Baka aman bu dagang enak ning sawah, ning kebon, iya tak beli? Ziarah kubur enak, rumah tangga enak, sekolah, ngaji. Betapa bayangkan kita ke belakang. Setelah aman, jangan dibiarkan keamanan ini kosong. Bagaimana? Diisi dengan aktivitas apa? Ibadah datang Gusti Allah Subhanahu. Sebab kemerdekaan niku dudu bonus sing Jepang, dudu hadiah sing Belanda, bukan kado dari PB. Awas diulangi ya. Awas ya. Kemerdekaan yang hari ini kita tasyakuri dan kita peringati siji dudu kado sing Dudu bonus sing dudu hadiah sing PB, tapi para tokoh pejuang kita menulis di Undang-Undang Dasar dengan berkat rahmat Allah Subhanahu, berkat rahmat Allah Subhanahu, perjuangan bangsa Indonesia telah sampai di gerbang apa belas sekolah beli di gerbang apa gerbang kemerdekaan, bahwa Pancasila tidak sesuai, nah, bukan, penjajahan tidak sesuai dengan peri keuangan, peri kemanusiaan, maka penjajahan harus dihapus dari muka bumi. Tegas penduk penjajah, para pejuang kita tegas, penjajahan harus dihapus dari muka muka bu. Wis kin mandek enda-enda kare karena penjajahan season terakhir. Bu, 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 sampean kita maaf, maaf ya. Ana wong ninggange lu diparingane siji bodoh. Loro cilik, ceret. Ya maaf, kita maaf dingin ki, Kang Usop. Pertama siji bocah lu bodoh. Loro ceret, cilik pitaken. Toli beli sugi. Ya beli. Wis semono kekurangan toli dewekan. Toli diancam ning wong 10, merekungkut tak beli. Ayo serok, macam-macam. Serok. Boro-boro kun ku Pak, boro-boro peteng-teng, puret. Ya beli. Diancam nih bocah 10 lu puret. Kenapa? Karena tidak punya baru diancam oleh orang 10 sudah ketakutan. Sulit kita bergerak, sulit kita berekspresi, bro. Sulit kita berinspirasi, sulit. Demokrasi hampir tidak ada. Nasib penjajahan itu seperti itu, Pak. Dulu orang-orang kita, tokoh-tokoh kita, sesepuh-sesepuh kita hidupnya seperti itu. Hidup tidak bebas, dagang beli bebas, tani beli bebas. Kalau hasil taninya tidak diserahkan kepada penjajah, diurak-urak, dan bocah kana. Hasil perkebunannya, hasil pertaniannya harus dijual kepada saya. Silakan opini yang bagus, tapi hasilnya untuk saya ditukwe murah tak beli larang. Sekarang dewek. Gawe laro ning ati. Temenan aja beli percaya. Aja beli percaya demi Allah, demi Rasulullah. Aja sembrano ning wong tuwa. Mumpung dina rayo kage njaluk pangapura. Oh, aja sampai mati dingin kowe ning akhirate sengsara manjing neraka. Disiksa kelaro-laro. Ya Allah. Kula ku baturane tiyang Panembahan. Kula belajar Quran teng Panembahan, ngaos Quran niku bakal arane kula arane Muhammad Arif Suhartono, tiyang riki kan Kang Tono. Bako tiyang Panembahan bari pleren Mas Tona. Mas Tona temenan cuk. Bako kebo keba. Langka ya langko. Dipercaya beli percaya. Oh, anu tentara padha latihan nembok. Ning sawo. Nemboke ning sawo. Wis. Pak. Hidup dijajah seperti itu, tidak memiliki kebebasan bergerak, tidak bebas, dagang beli bebas, tani yang lebih ditekankan tidak boleh ada dulu. Jangan ada bangsa Indonesia yang pinter. Paham betul? Jangan ada bangsa Indonesia yang pinter. Sebab kalau dia ngerti pinter, dia paham, punya pengetahuan, pasti akan berontak. Mulane Belanda bloli wong sekolah. Zaman bengen. Saking niku poin pertama, saudara-saudaraku, adik-adikku, bagian daripada kemerdekaan yang diberikan oleh Allah adalah nikmat Allah Subhanahu, rahmat Allah Subhanahu. Mari jangan biarkan kemerdekaan ini kita lepaskan begitu saja dengan tanpa mengisi diri kita dengan ilmu. Halo? Halo? Jangan biarkan diri kita bodoh. Jangan biarkan anak-anak kita bodoh. Jangan biarkan saudara-saudara kita. Kalau saya harus ngomong ke Pak Kuwu, jangan biarkan rakyat kita bodoh. Halo? Membangun jalan bagus perlu, membangun bangunan bagus perlu, fisik baik perlu, betul. Tapi estafet keberlangsungan bangsa dan negara ini tidak bisa dipegang oleh orang yang tidak memiliki ilmu, betul. Bagaimana generasi Indonesia kemerdekaan ini untuk meraih ilmu pengetahuan sebanyak-banyaknya? Bu, saniki sekolah ning endi bae oli, krungu beli, krungu beli. Anak kon sekolah, syukur-syukur bari mondok, mondok dingin toli sekolah aja diwalik santren, cung. Ning pundi, ning endi bae asal dhuwure bumi. Iya kan? Lirboyo boleh, Tebu Ireng boleh, Tebu Ijo boleh. Magelang, Kaliwungu, Kalijo, Cirebon akeh, Babakan Ciwaringin pesantren. Kenapa? Manfaatkan nikmat kemerdekaan untuk meraih ilmu, untuk menuntut ilmu. Kebebasan untuk mencari ilmu sekarang diberikan kebebasan seluas-luasnya. Sarananya dibuat. Pak, kula mboten pesantren tapi pengen sekolah, silahkan sekolah yang tinggi. Agar kamu manfaat bisa menjawab tantangan zaman ke depan. Nah, nggak mungkin negara yang besar ini, negara yang hebat ini, negara yang makmur ini akan diteruskan oleh orang-orang yang tidak memiliki ilmu pengetahuan. Betul? Betul? Kalau kamu ingin punya andil besar di negara, bekali hidupmu dengan ilmu. Krungu beli nok. Silakan sekolah. Lah, Bu, Bu. Bagaimana kemerdekaan ini untuk meraih ilmu Gusti Allah? Setelah merdeka, dagang bebas, sekolah, luru ilmu bebas, Bu. Muga-muga sepisan malih para putra putri kula saged mengisi kemerdekaan kang utama kelawan luru il. Bu, Kanjeng Nabi pernah ditakoni dateng sahabat, "Ya Rasul, pripun kula kepengen sukses dunia?" Dijawab dateng Kanjeng Nabi, jawabannya fa'alaihi bil ilmi. Baka pengen sukses dunia, jawabannya kudu karo ilmu. Nggak bisa meraih kesuksesan dunia lah ilmu. Sekretaris sama sekretaris, nah sekretaris desa cukup SLA, betul? Tapi masa sekretaris negara SLA? Nggih. Duta besar masa SD? Maka lalu bagaimana ya Rasul untuk mencapai sukses akhirat? Kata Nabi, kalau kamu ingin mencapai sukses akhirat, jawabannya sama, fa'alaihi bil ilmi. Harus dengan Kanjeng Nabi, pripun lamun dunia karo akhirat pengen sukses? Rasulullah menjawab, tetap jawabannya dengan Sedang kita diberi isyarah untuk mencapai dua hal. Sukses dunia, sukses sing dongae biasa diwaca kah? Dongae saben dina diwaca kan? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sing bener, John. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Dongangi, John. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allah. Quran. Priwe mau apa ngoroke wong melarat priwe? Doanya dibaca tiap hari. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adzabannar. Dongae samban dina. Tapi ikhtiarnya kita kurang. Untuk menunjukkan doa kita pasrah diri kepada kita agar anak kita dari mulai kita selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat. Mari doanya kita baca tapi ikhtiarnya yang maksimal. Nak sekolah yang tinggi, nak mesantren sing suwe, kang temenan, raih ilmu sebanyak-banyaknya. Kenapa? Saya tidak akan mewariskan apa-apa kecuali mewariskan ilmu kepada kamu. Tidak ada warisan yang lebih hebat kecuali ilmu. Jadikan momentum kemerdekaan ini untuk mendoktrin diri kita, mendoktrin anak-anak kita menjadi ahli ilmu. Halo, ki mung sekedar pidato langka ilmu planga-plongo kini. Sigraku nembaran yang mogiang. Kata ketikang suluh. Sigeden lampaipun Ki Lurah Semar Kuda Pawana Gentos kacarios kawontenan dateng setana tajuk kang cete durung dianyari. Aja bribin Bu. Kula niku anu Pak Baku pangapunten lok kesasar-sasar diundang ning budaya, ning golongan budaya, seniman, sandiwara, mulai lok bisa wayangan. Wangsalan nggak bisa Bu, ya jabribin. Ki wong kene lamun dipai lagukin muni kabeh beli urung temenan. Sok bukan beli ngandel, turun turun. Muni beli lu. Cuman anu ya Pak Ku, niki sih intermezzo berada melek titik. Cirebon tuh punya seniman yang sudah almarhum tapi luar biasa Pak. Ketika membuat lagu abadi. Gawe lagu warung pojok sampai wayang ini. Ning pojok we beli nengah-nengah. Ya beli. Bikin cerita legenda Baridin, ya Allah. Bisa kabeh wong kene ku pancen Baridin wong lanang beli weru. Lu tukar ning dalan ngomong beli di Ratmina beli bakal mabok bah saking Baridin kepengen apal beli lu. Jurumiyah masih apal beli. Sifat 30 masih apal beli nok. La ilaha illallah Baridin masih apal setanah ya. Beli talil bae ka. Baridin aja sok lancang bokatan aja kadiran bokatan. Asli lah gue kang gawe pira lawase gembleng a pengen edan jare deweke Baridin karinong log-log wonge kaya lak-lak wonge kaya. Setar wis semono wis melek ya. Masalah ganti season jam 12 baku. Jam 12, bakal jam 12 iku anak putu Semar metu. Iya kan? Sigeden kawontenan pun dateng Karang Tumaritis linggaipun Ki Lurah Semar Kuda Pawana. Aja pada geger bae si cah. Tidak setana ki ngerti ta makene. Oh ngerti. Bakal wong Cirebon gawe-gawe wangsalan Pak Kutiten ya. Gunung Sari mengulone tengah tani, bener kan? Gunung Sari mengulone tengah tani, Kedung Bunder pinawuan, arep marani ora wani, pikir keder ora karuan. Bener. Wangsalan Cirebon kunku, seniman Cirebon luar biasa. Coba maning ya, ganti. Pudelor Karangsari watu belah pesalakan, bener, Pak. Pudelor Karangsari watu belah pesalakan, iring-iringan. Artinya tidak keluar dari pakem. Pudelor Karangsari watu belah pesalakan, wong demen kenamari aja belawong Mama kuwu jamur jamban melu nunut sedalu niki. Bener, ini seniman Cirebon perlu diacungi jempol. Kita harus bersyukur. Berangkat lagi coba. Jemaras mengalore mabanga dua tapsiun kiduleng kreo. Jemaras ngalore banga dua, bener. Lebih. Tapsiun kiduleng kreo, aja maras mikiri wong tua, asal seneng kita wong. Los wong tua malu mar beli. Tapi baka wis tekaning wangsalan rada dermayu titik mapa ibu kata wong dermayu iki. Wong dermayu gawe wangsalan waya maghrib lunganing sawah balike diwedeni, awane menggawe apa? Kan bisa disangka apa? Ya beli. Jagat ketiga gunung-gunung digawe sawangel temen banyonane, ya bener model. Jauh Jakarta naik pedati pirang wulan tak kamene. Kang nemen paku sebengi tutuk, punten sebengi tutuk. Lampunya padang, sinden beli meneng-meneng. Wayang mana, wayang mana? Wayangnya ngarepan coba. Ngarepan, jagatnya padang. Wayang mana, wayang mana? Suwe-suwe jawab debet. Wayang buta nupang sisina. Telak kedung pak dung dung, telak kedung pak dung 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 pak dung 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 pak dung dung. Si langsane setana semelek dimakan enang bae kan wis. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Apa ibu? Baka pengen oli bahagia dunia karo akhirat syaratnya karo pengen oli selamat dunia selamat akhirat syaratnya karo ilmu. Jangan biarkan diri kita bodoh, jangan biarkan anak-anak kita bodoh. Dongai terus tapi ikhtiarnya yang maksimal. Nah sekolah, cung mesantren, raih ilmu sebanyak-banyaknya. Apa yang ada pada ayahmu dan ibumu, kalau hari ini bodoh, jangan tiru kebodohan ayahmu. Kamu harus jadi orang yang pintar. Berapa biayanya mahal? Jangankan baru uang, nyawa ibumu, darahmu, saya pertaruhan asal kamu jadi orang soleh. Begitu John. Sekolah dubur-dubur, biaya larang, menggawe apa, gaji pira. Wah, budak mati sih konon. Kerungu beli. Ciptakan generasi-generasi yang soleh agar mampu mendoakan kedua orang. Ciptakan generasi-generasi yang soleh yang punya iman tapi juga punya ilmu pengetahuan. Bakat dua iman bae langkah ilmu bungker pak plangap. Abdul dzikri fa'alam. Muni apa sih ngaca? Pinter saja tanpa iman rusak jagat. Gaji sing negara, pangkat sing negara, batur dipateni. Samban dinas, berita bocah kun bae. Sampai badai dahan iki bocah kun bae samban dinas. Maka dalam mengisi kemerdekaan, tanamkan iman yang kuat pada kita. Yang pertama, jangan lepas. Nah, sebagaimana Luqman Al-Hakim menyampaikan kepada anaknya, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun. Nakku, jangan kamu syirik kepada Allah. Jangan menyembah Tuhan selain Allah. Kenapa? Karena syirik kepada Allah adalah dosa yang sangat besar yang menjauhkan dirimu ya dari rahmat Allah. Lalu siapa Tuhanku wahai ayah? Qul la ilaha illallah. Nah, sembah Allah, ucap la ilaha illallah. Ini NU mulane NU aja dianggap sepele gawe tahlilku. Krungu beli. Tahlil terus. Marhabanan terus. Bohong terus. Ya kula duwe batur tahlil wekel, marhabanan wekel, gaple wekel. Gaple wekel nyamperi wae. Ayo sih Kang sekali-kali beres yo. Sewengi-wengi tingeling. Kang siji mati. Siji maning mampus. Terakhir modar. Sewengi-wengi tipus tidar. Tapi ya terima. Saudara hadirin rahimakumullah, ini kan waktunya saudara Rhoma Irama mau datang. Betul. Kalau Rhoma Irama mau datang Indonesia setuju? Setuju. Kita coba. Bila kau wis semono bae. Ya kan nyoba rane. Tekani apa mau kah? Yang pertama, di hari tasyakur ulang tahun kemerdekaan, ingatkan kepada diri kita dan anak-anak kita bekali. Nah, jangan kamu sembah selain Allah. Sembah la ilaha Muhammadur. Lalu bekali dirimu dengan syariat, pelajari Al-Quran, pelajari hadis Nabi. Betul. Pelajari ilmu pengetahuan. Kenapa? Ini zaman berputar dengan demikian cepat. Betul. Jangan sampai tanpa ilmu kita akan tergilas oleh roda kehidupan zaman. Betul. Betul. Yang salah bisa dikatakan benar, yang benar bisa dikatakan salah. Apalagi kalau kita tidak tahu salah dan benar. Betul. Tapi pandeminya paham ilmu pengetahuan, kuatkan iman, rasa takut kepada Allah kita bangun. Betul. Pengiapang ya, rosa temen. Ya Allah. Kerungu beli nok. Kerungu beli. Sampai weru kader mau moyoki cepot ku. Bocah semene gagah aja dia cepot. Ya Allah Bu, Ibu pangapunten nggih kula gawene guyonan ya make niki. Sing awit nom sampai tua. Kula niki bakal dibanding kali bapak tua kula paku masih bocah. Masih bocah. Kula sering ditimbali bapak tua kula cung, masih diundang cung nggih. Dari putra-putra kula ika apa ditimbali cung tengah. Ya nurut bae. Tapi sementara ditimbali ning putu kula abah. Kula umurnya tembe 12 luwih kok. Alhamdulillah sampun nglampahi pinten-pinten zaman. Zaman 71, 77 sampai 82 sampai 87 ketemu kabeh niku. Sampai zaman saniki kula umure 12 luwih 50. Rolas luwih 50. Ya mbuh pira pokoke 12 luwih 50 terserah. Niku nggak jari ibu kula. Tapi ya semene sih beli tua-tua lah. Anu katiluna santosna diajaran urang sareng ilmuna Gusti Allah. Sing nomor 3 Bu, bekali anak kita ning zaman kemerdekaan dimanfaatkan iman, ilmu, toli, akhlak. Apa je? Apa je? Akhlak. Bangun anak-anak kita seperti narasi yang saya sampaikan di awal, nak. Berbuatlah kebaikan, berbuatlah kebenaran, ajak orang untuk berbuat kebenaran, tegakkan kebenaran, tapi jangan dulu kita merasa benar. Betul? Bab jagat ki gegere ning wong bener jare dewek iki. Jare kita sih jare Qur'ane priben. Jare hukume priben. Ya tapi aja tapi bahkan tapi pojoke papat. Krungu beli wong wadon. Bakat jare laki kon tuku kudung. Ki wong wadon isun pengen deleng sira nganggo jilbab. Karena wis tua, wis waya sira nglakoni perintah Gusti Allah. Bagian lagi nom rambute katon mendidikin nggo jilbab. Sira wis seperti jamian, ki duite 5 juta tuku jilbab. Lu kurang apa nih kan? Laki nih ki tuku jilbab. Jumat coklat, Sabtu biru. Ya beli. Senin kuning, Selasa terserah sira, Rebo abu-abu, putih kira-kira seminggu gonta-ganti tutup. Bab sira tak deleng nggo jilbab ireng, masya Allah tambah geseng. Bahkan deleng sira nggo jilbab putih bersih katone. Laki niku coba istri bahagiakan suami. Bagaimana caranya? Laki, masya Allah, bahkan deleng sira nggo jilbab kin rada miring setitik, masya Allah. Ya Allah. Bakal klambi kin tapi yakin, masya Allah. Tuli wong wadon kudu ngerti bakal laki ngalem ping telu. Rongok nang kinok. Bakal laki ngalem ping telu, tinggal semua kegiatan. Gage dandan kang beres. Kerungu beli. Insya laki ngalem ping telu jes bening ngedepeng bening sore televisi. Hari diwahyu beli gelem. Kerungu beli. Kalau suami sudah muji istri tiga kali, sebentar, Kang. Cuci muka, cuci mulut, beres kukang wis tek nggoi Rexona. Mangga, lampu wis tek ciliki. Beres. Kelek semprot. Rexona kan? Karena peteng ngolihe baygon. Ya, Kang Tono. Rok bae maca pragat-pragat katakan yang biar. Krungu beli wong wadon. Pragat yang wadon 5 juta tuku jilbab. Langsung mangkat Cirebon. Tuku jilbab, sekodi beli tanggung. Tapi kang sekodie kang siji 200 rong apa 20.000. Kang siji 20 berarti sekodi 400 balik. Luwihe pira kunku? Masih akeh jare lakine oli beli wong wadon kudunge angsal Kang, masyaallah. Anak kabeh wonten seminggu tutup iya. Lakine weru notae. Ki 20.000. Ping 20 berarti 400. Duitnya 5 juta. Maninge mendi wong wadon, awas ya deleng nang wong wadon mendelik pene kabeh. Rabine iki li Kang, luwihe tek tok nang ali-ali. Ki ali-ali ki gelang ki luwihe ngi Kang. Insyaallah wong wadon. Sira kan kongkone tuku jilbab. Tuku ali-ali si priben. Wong lanang coba ngerti perkara, kuning laki ngundangnya perkara. Boten panjenengan Kakang punten tapa bebasan ning laki kunok. Kunci perkara aja. Peku kaplok raku ketek. Kang punten kula dikongkon tuku jilbab jilbabe tuku. Niki tek toko nang ali-ali bari gelang, baka jilbab dinggo lawas-lawas engke bodol. Iya ya wong wadon. Nah baka ali-ali bari gelang, lawas-lawas dinggo baka butuh bisa di dol.